Wong arep karo Gusti Allah mawon angele enak. Parek karo Gusti Allah butuh wiridan tenanan. Jenengan nek wiridan ngantuk ora? Ngantuk nacat kene ngene manusa. Jisime cacat. Wayah arep salat sore-sore arep magrib, weh kelingan aku mau madang. Madang ki opo jamaah? Madang penting. Nggih. Cacat. Rasa luwe Cacat. rasa luwe nacatan ngene ngamal. Jismun muibun. Jisimnya cacat. Wa qalbun muibun. Atine cacat. Wong manusa iku lak gampang kon manut karo pangeran. Kira-kira jenengan tahu gak dirasa manut karo pangeran? Jenengan iki mau sembah ning gone Gusti Allah niku sebab jenengan manut perintah pangeran